Coba saiki panjenengane mbagi wis aku tak ngrasake swara sing mangkok ana cendole ketoke wedok ning ana cendole iki lho. Weh, iki dhisik sekolahe iki Joko iki ya Wawin iki bareng sak angkatan karo panjenengane Pak Lurah Bangun lho. Weh. SMP ne. SMP ning bareng lawan Bapak Lurah Bangun. Nek Pak Lurah iki dadi lurah kena sukses. Weh. Lah aku ki ya sukses. Lah ya kowe ya sukses, padha suksese. Lah ya sukses banjine kuwi mah ora. Ora, sing ngono nek banji ki sapa? Lho, sing ngerti lahir batine ki aku kok kowe iki. Lah ya sing ngomong banji, aku banji ki sapa? Lah ya ngono dapurmu dhewe ngono kok ya. Loh, aku ki ora banji. Lah, lha piye? Aku mbok-mbokane banji malah. Oh ya. Min. Nggih. Eneng panyuwun saka panjenengane Bapak Haji Sudarsono. Nggih. Kan ngaturke lagu apa sak karepmu? Mergo kowe diwene kesempatan bini iki karo penyanyi Bapak Haji Sudarsono. Oh, mekaten. Waranggono liyane ora entuk jumeneng kejaba ya mung bintang tamu Wawin. Lah aku ki nek lungo ki njuk kesel ket mau ganjel terus ya, Mas. Iki aku ya sekali-sekali tak ngadeg. Pangapunten le Pak Haji. Nggih. Matur nuwun sanget Pak Haji Darsono. Ora dadi boyo pengopo sing baku iso. Wedeh. Nggih. Oh, ketoke ya suwe banget ra panggil jenengan ki karo pengendange sing jaman semono iso gedhekke aku kaya ngene. Weh. Dur dikompo ae karo Madya kok kuwi. Lah iya to. Eh, ngaturke apa, Win? Bajing loncat. Wedeh, dedeh. Iki suwe banget aku ya ora nari, muga-muga aku cek iso nari awakku gedene kaya ngene. Weh, janes. Gilani Win, sampun awake. Kok gilani piye lho wong kabeh ki padha nafsu mbek aku sampean mah gilani. Nafsu kepengin ngecek dasmu kuwi. Sia-sia men lho bucange iki kok le. Lah wong kaya ngono kok nafsu iki lho. Loh, tenan aku mau ning kono diloke kok piyayi kok ayune kaya ngono gedhe dhuwur. Klenda. Aku njuk kak wedok-wedok ke Thomas. Hmm. Ya cah cilik-cilik kok ya wong ngerti. Piye? Bancine teko. Ning berbanggalah kamu sebagai seorang waria. Kok waria lho? Lho, wanita pria gitu. Oh, aku tetap Wawin, aku mau diundang waria. Weh, ya. Wawin, wanita yang gak bisa dikawin. Lah ya. Orang jadi boyo pengopo. Lah ya. Sing penting urip ya, Mas. Sing penting urip. Lah ya timbang lanang orang urip-urip. Lah ya. Sik, dibawani sik, Win. Dibawani? Iya, no. Ingkang bawa? Ingkang bawa ya syukur bagi kowe dhewe. Oh, enjeh. Kowe ketok ana suaramu, pamane suaramu rapati apik barang sing lumrah mergo kowe kuwi dudu waranggana. Ning kowe asline penari utawa kowe iki salah sawijining MC. Ning nek eneng apike suaramu kuwi ya barang sing hebat karena Wawin adalah orang Trengguli. Nah, kowe Trengguli ta kowe? Trengguli jek ngidul sithik mrisen. Ngendi? Mrisen kok, Dik. Mrisen rikala 12 taun kepungkuri dalane dinggo liwat yangel. Saiki wis hebat pembangunan Kabupaten Demak. Iya kuwi mergone aku biyen kan aku wis ngomong karo bupatine. Piye? Ki sok umuk banget ngono kan. Lah kuwi biyen ki sejatine biyen ki perkarane aku karo Pak Bupati ki wis ngene. Wis akrab. Ngene. Ngono piye? Padha lanange. Oh ya. Ya. Lanjut terus. Ngerti-ngerti digawe ngono ya alhamdulillah. Kuwi berkat aku ngono lho Mas. Ya syukur. Ora aku darai tenanan ya Allah. Ora aku programe kok le. Iya. Ya. Bajing loncat Mas. Bajing loncat sepinten Pak De. Kok sik ora dados wong cangkem urung muni kok dados. Iya iyalah Dede. Ngono lho. Iya. Disoni wae. Eh ya. Orang nengok bahasa Sunda wer iya ya entut ya wer artikulasi nek nyanyi iku kudu cetha. Oh ya, wah artikulasi niku kudu cetha ya apik. Ngene ketok. Iya, leleng angin penggeli
Napa? Napa? Nuker nyapa lho dhewe iki ana wong nyanyi kok jelek banget mbok kira ki aku wedok tenan apa piye iya kok bayangane sing ora-ora mbok dibukake wong biyen cilianku yo ngerti saiki gedene sakmene kok jek gumun wae ora sa pangkling ya apa saiki ngopo kowe iki adek. Awake jan kaya ngono bobotku pira to Win? Aku jangka waktu 4 bulan ini mundhak kule 15 kilo. Iya, wis ora apa-apa, wis disyukuri sing penting seger waras selamat. Lah nggih to. Dene piye meneh wong yo bukake restoran saben dina mangan wae kok le. Ora masalah, iya. Anjir. Yo alhamdulillah lo Mas. Piye? Iku sebenarnya menu saka Demak. Apa? Mangut das manyung. Weh. Aku buka ning Solo. Lalalala. Kaya semut sing do, sing tuku, Mas. Weh. Du. Mergone masakane memang beda. Weh, enak mesti. Enak era umum pedes. Weh. Pedese kaya omonganku, Mas. Oh iya. Dan. Lan. Napa? Iya. Pon kersane arep jeplak piye-piye karepmu. Jenenge bintang tamu ki di wenangke arep muni apa-apa. Iya. Nu grebi ma. Weh, jan. Ngahuleng sinden ngerok ki ngene iki lho. Ngerokmu iki. Ya. Ya, suara lanang. Ngahuleng. Ngahuleng. Wedok kenti. Nyabrang bang. Tina. Lanang meneh. Haduh. Wedok kenti meneh. Lanang meneh? Daik. Lanang kok ya? Nah, lanang kok ya. Ini mau berarti kekempet ya, Jian. Daik kecicing. Oh, lulululu. Ngacacang neang. Ngono bae. Nggih. Wis cukup, ya. Alhamdulillah matur nuwun. Sik, wedan sing arep nembang sapa kowe milih ya. Oh. Wah. Sik. Cirolu sing tengah paling ayu. Yuyu munggah ratan bocah ayu njuk pegatan. Masyaallah. Eki. Uye pegatan, deh. Wah, ya. Hah? Lah, kan kita jodoh. Wadah. Yang penting rasa di anak rapopo. Wadah. Upama karo kowe parung-parung kon duwe anak raning dase. Dapurmu yang ngono gak. Lah kok kaya bongkang. Lah iya. Anak-anak rono dase. Lah iya. Coba saiki Pak Damen diaturi sumingkir sik saka pabaratan. Nah, pikir Pak, mriki Pak, temu iki Pak. Sik, Pak iki. Tenane sapa ora? Siapa? Mbak Putri. Mbak Putri, ya. Bang tut, jendela elo. Sapa wani ngentut, ditembak raja tua. Tua kaji, nek bengi duda roti. Roti gandos, nek bengi silite meledos. Dek. Ya, bisa karepmu. Ya. Dadas ya, Mas. Thank you.
Putri sing ngaturke lagune Bancing Loncat Dadas ya. Yeah.
orang wae. Gila gitu loh seperti itu. Oh, kalau orang gila banyak. Loh, ngono kah? Oh, ngono dadi oke. Heeh. Oke, kata. Iya. Mit modot. Hah? Mit modot. Apa itu? Artinya kowe ngomong apa? Mit modot. Oh, artinya ngono. Kok ngerti? Ya ngerti lho, mosok yo ora ngerti lho. Sampeyan mosok yo ora ngerti wong iki artine apa ki, mosok yo ora ngerti. Aku ki asli wong Hungaria. Oh iya, koncoku TK biyen. Ih, konco TK. Konco SMA bareng yo karo aku. Lho, masalah. Kok lanangku nek ngene iki badalai. Sesek tak abapane. Kaya pong-pongan ya. Mulane kuwi. Jan matur nuwun sangat. Oleh lah ngene. Jan tenan kok. Gelungan tak bentuke nganti kaya nggo iki. Ya suara popo.